Hop. Us. Wes, hop, hop. Ngarep di ambles kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Aman. Hei, kowe ora kuat lho, aku iki lho, iki nek lho. Ablas. Semua kok iki lho, ora sen sen sen. Tra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah. Hop, sik. Melatra. Ora kuat. Ya, kontrol ngulan, Ben. Thank you.
bobote ra timbangan ngono kok. Kowe sik cagake disongsor kanae. Disongkel sing ngesor enggak kuat sing durung. Wes lek ngono ya iso. Pindah. Tulung pangestune. Hop. Blast talk on the head. Hey. What's it? Berapa berat nggak kok malah? Napa cair kok? Jok nenek ya? Apa kok jok nenek? Ayo lur. Kurawane ngae ben. Caruk isik lur. Kandang iki. Dik melarat ternyata. Durung ana celok.